Benar. Was hamdunku nunggu. Lah kok malah kalau menjinge munter iki ya ta? Mas sampai kemarin apa guyu? Apa? Lah ini loh. Lah kowe iki kok Aipe kanca ki ditutupi. Aja malah bungah lan wong keseluru. Ini Ya, Pak. Wajan sing bedhuk kisruh. Iya. Ngaturaken matur nuwun. Iya. Enggak kek paring mangandikan, Mbak. ya piye mbakek-mbakekne mbokne gedhe sik apa piye kok terus sing dhisik sing arep bagek. Ya tante dulu engko gek pakmu gedhe. Nek tante kabeh ngono kok Pak gedhe, Pak. Lah tante ki lak sing cilik, sing enom. Nek wis sepuh ki ya budhe. Oh, ngaten. Kok Pak ngono kok sampeyan. Lah nek omah rak Pak De. Oh iya. Kok senengane. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi, Toli Yusuf Ansor. Nggih. Jan. Sami sehat ta Mbak Apri? Sehat, walafiat. Nah, sowane mancingan iki kudu semangat tur sehat. Aku wis suwe ora ketemu karo panjenengan ki. Piye? Nuwun sewu saya awake saya le lemu saya le berisi kok. Lah piye to? Apa sajake nggerbini Mbak jenengan? Ha iki le meteng telung sasi ya. Pengestumu karo bapakmu. Hati-hati. Hati-hati. Ki telung sasi ki tak presake ndek Bu Bedan anake lanang. Oh, nggih. Ya padahal gur dilus-lus karo Bu Bedan. Aku ya penasaran tak kok Bu Bedan kok ngertos nek anak kula lanang lho. Golek dilus-lus tekku kok. Iya. Nggih. Kono ta lek. Kae sing siji bakekno nggih. Sugeng dalu Budhe Mimin iki ento apa min? Ya engko ben kenalan dhewe. Oh, nggih. Men warga masyarakat Mancingan iki pirsa kok ya. Oh iya. Sugeng dalu, Dik. Dalu. Lho. Piye tau dibageke bocah kok klepo-klepo lho. Senajan to umure penyanyi ki isih timur isih enom. Ning babakan pengalaman ya wis pirsa. Upama arek ketemu agek pirang taun mesti jenenge nonton YouTube-ku kaya ngapa kondangku kaya ngapa. Sadurunge Apri mlethekke aku wis kondang kaloka. Nggih. Aku ora tau mletheki nek. Kok sing tok bageke kok iki sik. Ayo sing cerak karo sing anu apa kuwi dahulukan yang dekat baru yang jauh. Mau lho aku liwat kene mubeng diliwatke karo penjan Pak RT Pak Dukuh liwat muter ngono kita. Wah, ayune Mbak Apri, ayune Mbah Apri ngono to bareng aku to aku sing kari dhewe. Lho kok bancine tuwa ya katut ngono ki. Mbok yo ayune Apri mimin wis pendalah ayu-ayune wis mudeng ya. Aku rasa dingonoke lho sakit banget. Lho, apa aku wis kisut-kisut tenan aku rumangsa ku. Lah kowe iki wis tuwek lho, Lek. Tuwek kok tuwek. Ya terima-terima. Ning nggih nyatane ndirakan panjenengan Tole Yusuf Ansor wonten iki suwan wonten Mancingan 11. Lah Mancingan 11 kok ik. Ik yo ik. Rono lho senengane. Iki anu Lek
ujupe merti dusun. Merti dusun. Lho, bersih dusun, Atawa merti dusun. Bekti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Pisungsung Jaladri. Bekti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Wujud syukur marang Gusti. Awet hasil bumi uga saka laut. Jaladri ki rak laut. Bentuk syukure wong Jawa ki werna-werna carane. Menurut kearifan lokal. Ya ibadah, manembah marang Gusti. Ya paribasan syukur lewat budaya, syukur lewat anu dana rasa, dana driya. Ngopeni banci liar kaya kowe kuwi ya. Kok aku ki lho. Lah aku ora ketok cantik. Lah kok aku kok diolokke banci liar. Kamangka le alumni kulon kono iki kowe lho le. Aku lho. Kulon kono nggo apa lho? Kono tempat sesire lho. Aja lah ketok gebyah-uyah lho. Lah iki kudune tak luruskanmu aku nek anu diluruskan. Aku cita-cita wong pariwisata. Ngapa? Lah iki pamane iki hotel. Hotel iki nggo transit wong kesel, wong bar pariwisata utawa tak nggo neko-neko. Kowe sugandek lho. Nggih ta? Kok nggo neko-neko? Tinggo wik-wik pamane pamane. Malah dadi apa legar kowe? Malah ditesake. Ibaratnya iki diluruske. Paribasan sinden ayu. Ayu ki kowe olah budayamu, kabisanmu, apa ayune mimin kuwi dienggo didol murah. Lah, kowe kan gumantung, kowe digawe bondo. Bondomu tak entek nggo ngeslot. Apa tak nggo sedekah. Dadi Gusti Allah ki rak nyiptake menika gaduk adil. Kulir budi to. Lho, kulir budi kok dikai kesugihan sugihmu dimanfaatke sing becik. Dikai ayumu kanggo tulus tresna marang garwamu ora ta dolecekan. Lho, pariwisata digo obyek wisata. Perkara ana oknum sing penyalahgunakan dengan pasiran karo ning nggon wis beda critane. Kira oknum. Oknum. Ya lho. Kene ya apal. Lah nek lihat ngene ning galengan ya iso rasa nyalahke pantai. Aja nyalahke parang, aja nyalahke parang. Ora nyalahke. Karepan kan wis enek losmen. Losmen ki tempat kanggo istirahat. Hotel ya enek nggo kanggo istirahat. Lah kok kowe malah neng ngegah nggon tritisan. Anu men ndek turan nggo tukang bensin. Ngedan. Berarti wong urip kuwi kan dimenangke ngulur budi to nggih. Kowe dikek nikmat karo Gusti Allah sing luar biasa menika, dadi digunakan sing sebaik-baiknya. Aja disalahgunakan. Wong lanang nggih panguwasa paribasan di kekuatan, aja nggo natoni atine wong wedok. Kowe ndek budaya kang adiluhung ya aja tak rusak budayamu. Kuwi wong lanang. Wong lanang aja nakoni atine wong wedok. Satu tetes air mata dari suami 1000 dosa kanggo wong lanang. Oh. Mesake wae putih. Ayu iki dienggo sapa ta dienggo bojone? Iki nuturi kanggo bapak-bapak. Wong lanang. Wong lanang termasuk kowe no. Oh lah iya. Iya ta? Soalnya abot tenan Mas. Suksesnya seorang laki-laki mesti peran perempuan. Penting. Di situ dibalik kesuksesan seorang suami, di situ ada seorang wanita yang memberi dorongan moral. Kowe iso mangan iwak enak ning restoran, ning rumah makan ning Sembah nuwun nggih Mbah, laris-laris nggih Mbah. Lah sesuk tak dol iki Mbah. Wis diparingi 10 nggih. Iya Mbah Kipas. Mbah sapa lali. Paribasan kan ngono ta, Jas. Iso mangan iwak enak ning restoran, ning rumah makan, ning hotel. Kan saka ndi para nelayan. Iya. Iso mangan beras enak kan saka petani. Nggih. Lho paribasan iso dalan apik apa? Oh, diakomodir pemerintah dadi infrastruktur dibangun. Nggih. Jadi jangan pernah kamu mengkerdilkan siapapun. Nggih. Kita makhluk sosial pasti butuhkan orang lain di sekitar kita. Butuhke pemerintah, butuhke nelayan, butuhke petani, butuhke tukang ojek, butuhke penghibur, butuhke banci ora? Ya ora. Nek kira go darurat. Wong edan. Nek umpama liyane payu kabeh ya. Nggih. Iki wujud syukur Lek. Sing hasile saka laut kan ya ora ming nelayan. Ana sing apa jenenge bendi. Terus apa kae kok LC lho, kok apa motor apa GPS apa ATV. Terus karo sewa payung. Kuda. Anu kloso nyewakan kloso. Dodol cenderamata, fotografer. Muga-muga kabeh ketumrapan rezekine, berkah lumintu lan barokah. Amin. Semua elemen. Nggih, kula dongaaken dusun Mancingan tansah pinaringan slamet, ayem tentrem tinibehna saking suker sakit lan memolo. Amin. Takune rak kuwi ndongake. Dagelan apik kaya ngene kok dinyang 650 ya ora mah. Aku ya. Kok 650 ta, Lek?
ya jokno panitiane lha liwat diusup acor anu 650 nggih budhe wong ya wedok palsu 650 tak ya sregane mumbul ngono ki. Kula wegah lewat diusup liwat panitia langsung aku wegah aku. Lewat duko. Aja ngono arep paribasan telek saupamane nek panitia gelem ki ya dolen larang. Iya. Kok 650. Burung apa-apa muring. Karepku ki kekeluargaan ngono lho, Dik. Gandeng jenengan karo aku ki kaya dene apa ya? Apa? Anak karo bapak. Telek karo kandange. Telek karo kandange sapa? Wong iki ya sedulur, etungan apa mestine? Iya. Nggih. Nyuwun pangapunten ingkang kathah, Dik. Sesuk aja dibaleni, kita wangkot kita wangkal. Alah. Nggih. Kapok kowe tiba. Saurane aku wis dhisik mumbul terjun ning kancah anu perpanggungan. Aja ngiwak-iwake kowe karo aku. Oh, lho banci iki nek nesu ngene iki. Ning tresna tenan tanggapan luar biasa, Dhewe disugoto aman luar biasa. Ditransitke ning Hotel Trias. Heeh, ditransitke sembah nuwun. Matur sembah nuwun Pak Duko lan sedaya panitia. Sembah nuwun ibu-ibu. Ibu-ibu kowe mau. Ya Allah. Panitia sing ngejak foto, ro dhewe le foto ngantek ndepel-ndepel ora ngerti nek dhewe iki lanang aku ya. Iya toh. Lek foto lho Pri, kan aku yang menghargai ibu ya Bu kan Ya, nek foto kan ngene, ndepel ngantek ini mak susuku malah kelumpuk ini lho. Judek aku meh ngene. Mula kok susumu doyong ngidul Lek. Aku judek arep piye ibu-ibu mepet-mepet nek aku ngedoh ndarani ya to dan kok sok ngartis dijak foto ning nek mepet-mepet banget aku ngantek piye iki aku nek woyo le bentuk-bentuke piye carane kok malah ger malah lumpuk dadi saking senenge ibu-ibu kepanggih kalih Mimi. Mbak Mimin ki ora patek ayu ning nyenengke nggih lho. Oh nggih matur nuwun. Nek Mbak Apri ku ayu ning bosen ning. Ngono ku. Ibu-ibu aku nek kon pring dilincipi ra gelem to sok ning akhirat ndak diketok wedi aku. Alah kok aku kok senengane. Ibu-ibu lho ngendika ngono kuwi. Aku lho wis jagongan karo Pak Duko. Pak Duko piye? Pak Duko ditangleti. Jenengan iku pun krama dereng kula rondok, Pak. Aku yo. Rondo ki bojomu tunggak jatiye kok. Abrakan plantangane kok rondo. Kak kaya ra trima ngono lho kowe. Ra trima. Kok rene cetro. Lah kok kebang Anda. Di bojo karep di sawah kowe. Iya. Iki ngaturke panglipur to Le, ya kan guyon-guyon parikena nggih. Iya. Ngaturke tetembangan jenengan saka lubuk hati yang terdalam saka panjenengan panggone. Apa jenenge pamundutan? Pamundutan enten. Oke ning kabisanmu apa? Engko tas pamundutane aku ora iso nek aku cetha mampu. Oh iya, dadi anu gentenan ya. Ya. Dadi ki tak omong jas tak omong. Budhe Mimin. Nggih. Kowe ora apa-apa. Nyombongke apa sing diduweki kuwi termasuk wujud syukure ana ngersane Gusti. Lho, nyon sampe ngene termasuk marketing lho. Oh iya. Marketing apa? Lah kok ndek bondo tak usek-usek tok kan ngerti-ngerti duwite ra payu. Di mas-masan tok dilek-dileke ngerti-ngerti kok ra payu. Iki tuh bagikan 2,5% itu milik yang membutuhkan. Weh, iki lho Lele jenenge banci syariah ya iki. Ya kudu ngerti angger-angger. Ora ngono ta Gus Sukimin. Gus. Iya. Maksudnya apa yang kita miliki itu bukan milik kita semua tapi ada hak orang lain. Iya, ojo gegem donya kenceng-kenceng. Sedekah ki ora marake melarat ning apa nglancarke rezeki. Lah, malah tercukupkan. Kaya prastawa bengi iki ora termasuk piye ning iki. Ora hura-hura. Dono rasa. Dono driyah. Nah, iki wayangan setahun ping 4 ngono saya aku seneng ya, Terus. Piye? Wayangan setahun ping 4. Mboten sajur, Pak, mboten sak dipenggale. Ya nek bayaran kula gelungan nek mboten nganggo rok mini ra nggih pun tekan nggih. Biasane nganggo rok mini turune teng isor pandan niku. Kepidak-pidak karo wong arep mancing kuwi. Iya ta. Kuwi masa jahiliyah, masa kebodohan. Ngaku dhewe to kandhani. Iya. Ayo pamerna suaramu pambutanipun napa nderek. Mangga, ya tak wacane ning. Menapa kula wasaken, Mbok? Piye ta Le wis lah pengen sampun ngringgit wit saka wau mbok meni nawi sayah kula rencangi. Ora. Stamina aku jos kok cah enom. Cerai mbokne gedhe kok kaya dicerai Bathara Kala ngono mah. Bodho bareng ra sukem aku lho ngono. Oh. Napa layane isine nawalane? Nderek pungon Mas, mugi sedaya masyarakat ing dusun Manjingan dipun paringi kelancaran lan kesehatan. Amin. Amin. Matur sembah nuwun nyuwun lagunipun Rengu kula kintunaken kagem rencang kula wonten ing Grogol Parang Grogol 8 Parang Tritis saking Pak Suroso Sawangan Magelang. Oh iya.
Salam budaya, lestari budayaku. Saking Baturutna Wonogiri. Oh, Pak Riko. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Katur warga ing Mancingan saking Pak Kadus Baturutna Wonogiri. Oh iya, diaturke. Wonten pambutan rengu kalian Gubuk Asmara. Janipun kula pengen rengu ning Dak Apri dereng apal, mungkin ndak mboten sekitar. Kok ngetokke ringkiye adine. Sing ape apal. Kok senengane? Sing pelok sik jenengan ngaturke napa Mbak Apri? Iya. Sing pelok sik no. Iya, Lek. Bawane gentenan lho ya. Gentenan no. Mbak jangan drop ya Mbak dengan saya santai aja. Lah tak gedhekke atine nek ngantek drop pamane suarane apik. Kok Mbak Yanti suarane apik. Nek apik kok Prik. Apik. Ning terus mentale ngedrop suarane dadi ngosos kan ya iso. Mergo apa sik? Lho, pamorku to. Oh alah Min. Lek, Nggih. suarane dieman-eman. Nggih. Tanggal 7 Juni, tanggal 7 November sampean Mayang Awan. Kok Mayang Awan? Lho kuwi nek nyuwara suluk, wah. Ngelah le. Yo, pamerna pelok nak. Iya. Sing gampang apa sing angel le? Ya sing nek delok kemampuanku ya sing talentan sing angel. Oh iya. Nek angel carane ya ta. Iki telapakan ya. Terus dijoni tuh ngono. Ya ta? Heeh. Nglamonke Bathuk. Oh, Bathuke Yusuf. Wong kok lah jloproke wong tuwa. Kangen kutan bau pama. Kangen karo warga Parangtritis ya nak, mancingan ya nak. Mong sliramu kang dadi talanging ngati. Ya sliramu sik no. Sing gampang kok. Iki pas gon angel ki jare kowe sinden sing paling mumpuni. Oh iya, ya wis berarti ki ora mampu. Ora mampu. Mundur. Oh iya. Ora ya sing tuwa. Ben warga kene do midanget. Iya. Kersane pirsa nek sing amatir kalian sing senior niku ya ana bedane. Grade-nya beda kelasnya. Endah senior ki suarane mesti apik. Titingane Mas, Oh. Sindene tuwa rada budek Mas. Kenapa? Wah. Iki lho nganu napa larasan. Rasa tak ajari. Iya ya. Wong warga Mancingan ki nunggu-nunggu. Lah iya. Anu nek niki Mbak Apri sone Mbak Mimin mboten iso mboten sida bakune Mbak Mimin kok Mbak Apri ra mung ngakak ikut. Lah iya. Kayak Pak Duko lek Pak Duko lek ngantu-antu ya ora kurang-kurang warga mriki kabeh pamirsa. Luar biasa tenan. Lah iya, dayane aku. Dayane kayak ibu-ibu. Nah. Was lawas hangganku nunggu. Lah kok malah kalau menjinge munter iki ya ta? Mas sampe pelok barang to Mas kok dhuwur barang pelok barang. 6. Kok dikuar njlomprongke aku. Kalau gendere lho bener. Sing kleru ki telake kok ndak kowe iki. Liyane nggo korban. Ayo nek kowe kok ngopo kowe pamerno? Alah. Sliramu tansah. Lho, pilah to. Ki sing jenenge pilah ya ngene iki. Aku ngerti asli suaramu ki bosok to. Kowe gur kok kan merdukun to kowe aku gak suaramu dek ngono mesti kowe ana sing wangi, ra mungkin nek ana sing wangi. Nek gur lawaran ra mungkin. Aku wonge lusak apa-apa kok arane kok Iya, aku ning dukun arep nyantet kowe kuwi lho. Kok dadi apik, mau sore ora patek. Ngelingana rikala tinake Bapak sing girong ki susune Apri kok kaya ana kalene lah gagas Pak. Nek dandan 2 jam kula Mas gawe gambar dodo niku lho 2 jam.
susu kok digambar. Delok susuku tak gambar, susuku tak gambar. Dadi kok igen kaya ana kalene ngono lho. Kuwi gur daging kelek digencet ngene iki lho, Mbak. Berarti apa ora beses kok terus ya mangke lho. Lah kok digencet ngene terus kene digoki kalen kok isih doi lho aku yang ngerti. Oh, padha ora apa-apane kok le. Mbah Kakung le nyamang tek. Niki ya padha Mbah Rata gur daging kelek dingetenke. Lah nek ndekmu ki apa asli to, Le? Lah nek aku ngombeni wong 18 kok. Walah, oh asli. Oh alas. Wah kok senengane dadar wirang. Lah sing kleru ya aku kudune kan nggo ngombeni bayi iki nggo ngombeni tanggaku 18 bareng ya. Lah jere tangga njaluk nggih to. Lah gotong royong ra iso nggih to. Ajeng rondo jadwal kula padat. Lah duwe kula ya gur niki ya monggo aku ya ngono tadi. Kok diomong-omong gentenan tadi. Lah tanggane mendem kok nek lamaran ya ora mungkin. Iya. Ayo. Nek pengen nyuarane ben medhit, ben cilik medhit, nganggo resep ki lho, Le. Resep piye? Sikile ngene. Lah, engko bledos. Ya kuwi anune tole dikempit. Engko ben ra lepet. Oh bentrek. Engko matus ngono. Ora. Sliramu tansah sliramu nate ngapa geguyu? Ngapa? Lah ini lho. Lah kowe iki kok aipe kanca ki ditutupi. Aja malah bungah lan wong keseluru. Ini loh sifat-sifat yang enggak baik. Tanggamu sengsara kowe guyu ngakak. Tanggamu kecelakaan ngakak-ngakak. Heeh, laka-laka. Bagian orang lain sengsara. Pikiran kono hilangkan. Atimu seneng nek tanggamu uripe mulya. Atimu seneng nek tanggamu iso tuku mobil, tuku motor. Atimu seneng nek anake kono do pinter-pinter. Ning kowe nyatane apa, Duk? Kancane keseluruh kono. Bahagia. Kowe ki apa lagi bulanan kowe. Banget simen. Iya. Sikile. Nah. Rada mendek. Nah, alian. Sliramu nate ngendika halah tresna ngaku alak bareng. lahir terus sing baate elak ta? Gimana? Bagus? Oh ya salah. Tulus toh tulus. Oke, nyeket yang kasbon ya. Kasbon. Nah, itu kan. Oh ngedan. Langgane aku pengen nyoba rencang-rencang Yusuf Ansor Laras. Kanca-kanca arep tak coba ya monggo. Nggih no. Dicoba kabisane. Oh ngapa. Langsung saut kendang ya, Mas. Heeh. Disauten tenan. Aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek tangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan Aku iki tukang tambal ban rezekine
jos. Spontanitas lho iki mboten kangsen lho niki kanca-kanca langgam tambal ban. Apik. Sesuk dilestarekke. Oh iya. Niki nggo ngrangkul generasi muda. Gen Z sing ora mudeng langgam nika lagu tambal ban ternyata nganggo iringan gamelan yo iso. Padahal seni iki paribasan zaman kelakon iku ngrangkul generasi. Bener. Gamelan ki arep digarap model piye iso. Iso. Nah, dadi ora gamelan ki kuno. Grup garapane gendinge gur ngono-ngono tok marake ngantuk ning nyatane lho iku diolah spontanitas matur sembah nuwun senajan to sing ngendang Jepang ada ketatalan mergo ning ra apa-apa jos. Nyata spontanitas luar biasa lho Mas. Wah. Kayak biasanya orang ketatalan deh. Nah pripun? Mergo ketatalan iki mergo bintang tamune jenengan. Oh biasanya lancar. Mau cerita ning transit. Walah mbok tak semangat sik kok ya walah. Wis ngomong ora. Ben berkah njaluk diambung. Lho terus begagah. Lenggah mriki jagongan salaman kok Mas ya diparani demit lho. Bintang tamu ki mung sebutan. Kita itu sama derajatnya sama. Jadi aku matur nuwun karo sampean. Join secure. Apa ora pengen ngrasake widodari kaya ngene coba? Ha kono paranono kono. Arep rawuhke aku panitia saka mancingan ki ndak ngindet kurang setengah sasi lho agek kelakon lho. Kowe ki sing ora tanggap. Apa? Kuwi mlayu rono kuwi karepe arep golek. Oh lah. Lah, cegaten ngono. Lah. Ayo ta lah. Wong bisa swarga donya kok miyudon ae. Kegelet ta lek? Kene lho lek. Bocah iki ra mudeng aturane agama. Piye? Nek wong lanang pasif, sunahe wong wedok ki menawarkan diri. Mas ngersake mboten. Nek pamane garwane ora bune aku kesel kowe turu ngeloni anake. Lah kuwi ora apa-apa. Ning nek hooh bune mbok kesel sing sinden, kesel sing matun, kesel ning sawah tetep kudu ngadani nyoh. Kowe nek wedok tenan lah kahanane kowe kaya ngono kok. Ya kowe carane kempet kelek. Lah kok kowe intine ngene lho. Wong wedok kudu manut imam keluarga laki-laki. Aja pe paribasan aku sing jan kondang bayaranku akeh terus nyawak karo wong lanang. Wong lanang ki imam saupamane dengkuli ketiket lho. Lah kowe nek karo sing tukang jaipong ya kowe imam kabeh, makmume sapa? Oh lah iya. Kok senengane lho. Iya. Sesuk kala-kala anu ya apa rung jamu to, rung jamu. Alah, matur sembah nuwun kanca-kanca ancar laras. Ana nawala, Dik. Mboten nawala nggih. Napa? Nggih. Saking Bu Sri Temanggung nyuwun kadung tresna utawi ayang-ayang. Oh iya. Oh nggih. Mugi sedaya warga mancingan parang tritis sami pinaringan kesehatan. Amin. Nyuwun lagu Rondo Teles dari Tambeng Purworejo Ngawen. Oh iya. Oh Ngawen. Terus iki ya ana katur Ki Yusuf Ansor beserta kru kula Sugeng Indosiar badhe nyumbang lagunipun Rondo Teles. Oh iya. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Dadi pinangkane sik iki mono napa kadung tresna wae? Rengu karo Guguk Asmara Mbok Merengu salah siji. Rengu sinten? Niki Mbak Yoga, Dek Via. Ayo Mbak Yanti, Mbak. Mbak Yanti. Oh Mbak Yanti. Dijipuk sing tengah. Oh iya. Kene Mbak Yanti kembaran. Sepati Maya. Jerok garep padone. Goyang Mbak Yanti. Kembaran. Mbak Yanti kembarane. Lho nek kencan iki klambine iso padha ya, Le. Berarti nek jodoh ya. Iki mak anu bapak-bapak mimin ki saiki 50 ayune kok ndah nom-nomane kaya ngapa nom-noman kula ya kaya Mbak Yanti ngene iki jebles iki. Nggih. Ya menik-menik kan jenengan ki Mbak. Gek awakku ya urung rusak saiki kan aku wis dobrak-abrik dadi ya. Nom-nomanmu iki lho jebles karo le ngegong. Persis. Kaya keker kaya Pokoke le Zaman aku bisa ngomong iki lho jenenge. Sapa to rasa pengen ngayunke aku nom-nomanku kaya Yanti ngene iki? kae sing ngegong kae
Ganas lho kae. Lho, kandhani kok. Ana kok rekamane. Kok kabeh njuk diambung yo. Engko ya ora iku buras senengku. Iya. Karepe pengen. Ora kena ya lek ngono ku ya lek. Ya ora kena. Nek dibayar? Ya gelem to. Bayar. Wis dosa, mulih ra bayaran. Grenengi tanggo. Iya. Pak mundutanipun rengu Mbak Yanti. Gubuk Asmara riyen. Oh, Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara separo langgam separo dangdut. Iya. Dadi engko sak apa ya sak hubungan langgam prop kayak dangdut. Oh iya iya. Mbak Yanti menika saking Gunung Kidul nggih. Nggih, saking Panggang. Panggang Gunung Kidul. Sampun krama menapa tasih lamban utawi tasih single? Sampun kromo. Oh, lah iki sing jujur. Biasanya kan kula dereng diterke sinten-sinten dereng sinten-sinten. Kuwi kembarane Mbak Apri kok ya. Mirip to. Ya mirip. Apa gagah jelita? Oh, gagah kok jelita. Lah ngelokke kula gagah jelita. Cantik jelita. Kok semua banget kok nek raiku luntur piye ya, Pri? Nek aku luntur brengasku teng sridik iki. Mula aku iki nek ngerok jenggot ro brengos mbok sing resik. Yalah. Jadi wong wedok sek fertil banget kesumburan. Nek kok ngiringan ketok ya teng sringit. Jane bar magrib ya tak kerok lho, Pri, nang ya nyatane semen. Wis tukul. Cara duit kok Pri ngono ki dadi tuku dikerok sore, esuk tuku dikerok esuk sore. Subur. Ayo Gubuk Asmara buka rebab, Mas. Oh iya. Langsung niki. Buka rebab, heeh. Buka rebab. Masuk langgam ning buka rebab. Oh iya. Ngene iki kepenak. Iya, Mak. Enake piye, Le? Ayo nyantai nganggo mandek sak udutan sik. Dadi men rada suwe. Iya. Alah-alah. Oke lali. Lali piye? Arep wiwite nggon ngendi ngono. Ora kok ya, lah wong ya wis ngono kok ame gari terus kowe. Iya. Ya. Jenenge Gubuk Asmara. Pamundutan Lek saka bapake mau sing Hotel Krias wau. Ngesake
apa tuh mau? Gerajakan Banyuwangi. Oh, nggih. Mungkin dipecaosi diatur. Aku ya ayo Mbak Yanti. Meneh kok dibaleni. Catatan sajroning ati Mbak Yanti melu aktif. Anu dados rada napas ngos-ngosan. Hati-hati Mbak, usia 2 bulan setengah ki rawan lho. Aman kok iki. Oh. Santai Mbak, aku serius menjelang menopause tetep ijek energi lho. Menjelang mampus. Menopause. Pampus. Kuwi ora menopause kon. Napa? Kropos. Poel. Poel. Ayah lho putrane penyanyi kono. Bapakmu lho, Le, bapakmu lho. Men padha lanange. Lah kok nek bapakmu ki lha piye? Ora apa-apa. Ya nek doyan ngono. Ling raket men raket le seduluran Gunung Kidul. Nek arep ngono. Ha nek ora ya wis. Kita ya Bapake halus banget. Tatapane yo, tatapane. Nggih, netrane. Bapakku tukang ngarit lho. Mboten napa-napa. Wong lanang arep tukang ngarit, arep tukang batu, sing penting nyekel gawe. Ora, bapakku tukang ngarit kok nek sampean terus dingu, ayo to terus diretke. Piye ta? Mbok kira wedhus kono kok senengane. Guyon lho, Dek. Ya tetep angel kok, Lek. Ngapa? Wong Sriramu karo bapakne Yusuf Ansor ki nek dijodokke Sukar. Lah ngapa? Sukimin Ro Karyanto. Sukar. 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 Mongko raming kuwi singkatane. Apa meneh? Sukar ki iso disingkat asu nglekar kuwi. Aku wae, ayo ora aja. Kok nglekar, mbok digoleke mrica. Ayo Mbak Yanti. Iya. Mah ajak-ajak ora. Entekke. Catatan sajroning ati. Tetan luntur saya. Trik.
Matur suwun Kak Nanti, Kak Yanti. Jan wis. Piye iki nek alus ki ya kaya Mbak Yanti kuwi lho. Nggih, digawe pun mboten saged wong jenenge Viviani karaktere wis alusan kok. Nek brangasan kaya kowe iki paribasan diculke wis tekan nggone ya. Apa kok aku lho. Dadi iki disembadani tenan lho Lek pagelaran bengi iki. Mengke gara-gara kesenten senior yak dhewe Mbah Waluya. Oh, Mbah Waluya tasih kepareng son mriki. Dadi panitia ki wicaksana. Dadi dhewe ditokke limbukan. Soalnya engko nek wis jam 3, kok rada esuk sithik kowe malah lanang. Dadi brengose tukul ya. Terus brewoke jedul. Kanalian nggon. Oh ya aja. Terus senengane. Mbok wis sing bareng kependem ki aja dibuka aib kanca. Nek tenan ta Lek kuwi Lek. Barang siapa membuka aib saudaramu, kamu jak akan dibuka. Menungso kabeh duwe aib jak ditutupi karo Gusti Allah. Aja sok ngumbar ngono kuwi. Ora diumbar iki dadi ben go pengeling-eling ngono lho. Dadi kuwi cerita kuwi bener. Lah ya dibayar duit palsu kae to. Lah kok Mas kok duit palsu lah aku ya wedok palsu ya wis aku ya salahku dhewe aku. Lah jenenggon duit kok gambar upin-ipin aku no jenenggon petengan ya aku ngamuk cincing ngono ya sing bareng lah aku ya wedok palsu kan bayar duit tenanan sudi apa ngono kuwi lho. Oh ya wis aku wis kalah sik aku. Dadi lek men dhisik ki Lek. Nggih. Berawal saka pengamen. Oh, ngaten. Oh, sadurunge dadi seniman kondang, dhisik ki ngamen ya turut ngebis, turut ngebang, bangjo. Nggih. Terus dhisik Mas Aryin prosesipun. Dalan. Saiki sapa to sing ra kenal Mimin? Sapa to? Wayangan Mimin. Terus campur sari Mimin, ketopraan Mimin, ngendi enek jatilan Mimin. Uyon-uyon. Heeh, terus pasar kono enek maling. Ya dua aku kok. Kagur setore karo aku. Dadi dhisik ki ngamen tahun pira, Lek? Tahun 2009 sampai 2013-14. Oh, dadi ki ben para pamirsa percaya nek kowe dhisik ngamen ki njileki ciki-ciki Mas. Iya. Dadi praktekno jaman kowe ngamen dhisik kaya nostalgia. Kowe mbabar wirang kowe. Iki nggo pengeleng-eleng. Bahwa hidup itu butuh kristalisasi keringat. Butuh proses lho. Jaman dhisik nek engko langsung ku jomoy aku. Ora nostalgia. Ngomong ya aku saiki Jumawa sombong jebule tilas begenggek ngono kan tilas pengamen pengedan. Kowe ora sadar le omong. Pengamen. Ayo zaman pen dhisik ngamen. Iya. Abang? Iya. Wis persis kaya sing ning Denggung kae. Kaya sing ning Bogem. Saya ten Denggung nih kata Sleman nih kata. Dowel sukanya dowel oh nempel maunya nempel coba zaman sekarang memang susah dipercaya oh lihat kening licin lihat body mulus tak tahan loh, wong lanange godane kuwi lihat kening licin, lihat bodi mulus. Sugih kaya ngopo nek kowe rasa njaga anu Farji itu kemaluan yo akan hancur. Loh. Sertifikat 13 katut. Apa? Mobil 19 katut. Sertifikat 3 katut. Kuwi wong lanang. Mula aku dandan ngene nggo pengeling-eling wong lanang. Nek nyawang wong wedok aja saka rupa, aja saka bodi. Lah engko tiwas rupane ayu bodine apik dibuka isine padha. Lah iya. Para terus dikudang. Giyang. Malah kaya bar bedol pohon. Loh. Intinya gini Mas, kita flashback ya. Oke lah cinta karena wajah, oke boleh-boleh saja karena pandangan pertama itu. Tapi nek untuk kita menikah itu adalah ibadah terlama. Sholat 5 menit, 10 menit. Poso dari fajar sampai pagi maghrib atau matahari terbenam. Ini nak ibadah itu anu menikah itu kan sampai seumur 30 hidup. Tahun 40 tahun seumur hidup. Masa kowe gur waton golek wong ayu pirang tahun to 5 tahun ka 10 tahun ka ning klinting golek sing marake dia itu bisa menjadi madrasah buat keluargamu. Wow. Bimbing anak lho iki kudu bimbing kan apa nyon sewu wong wedok kuwi rezeki penyan kuwi saka wong wedok. Bojomu ora tak urus kok marah ngurusi bojone wong iki ngapa?
Istrimu adalah ladang pahalamu. Kudu bojone wong. Nek sing lagi tren iki, Lek. Treno nek delikan ya malah ngos-ngosan lho, Pri. Lho, nek kadangane lho, nek kowe mburu seneng etomu seneng. Urip kowe mburu ayam, nek kowe mburu ayam di situ ada kebahagiaan, kesenangan. Nek mburu seneng tok urung mesti uripmu ayem. Gedungsang-dungsang, delikan, colongan, neng jenenge Narmi nang kono jenenge Narmo. Tahu di bakul ayam dijenenge tukang tambal ban paribasane. Karyanti dadi Karyanto. Ya kita introspeksi diri semuanya nggih. Setan menika nyen sewu. Iblis itu adalah makhluk ciptaane Gusti Allah sing paling pinter. Ning mergodekne sombong terus diturunke ning alam donya nggodha menungsa-menungsa sing ra kuat imane. Lah kowe pinter ora, Lek? Aku. Heeh. Aku ra pinter ning mumpuni nek aku. Berarti kowe termasuk iblis. Iblis ki ya mumpuni makane diutus ae. Iblis itu pinter Dek anu Yusuf. Ning mergo dekne sombong jumawa, jadi dia malah karo Gusti Allah didukani, diturunkan ning dunya ning dekne punya permintaan untuk nggodha menungso-menungso sing imane ra kuat niku wae. Dadi lantarane iblis nggodha ki termasuk ngene-ngene ki. Iki yo nek nggodha ya medeni. Ya malah do gila ya iki. Sesapanipun Pak Ustad estu. Iya, mau menawi kleru wong kula dadi Pak Ustad mboten enten sing lereske mboten napa-napa ning kita kan menyampaikan kebaikan walaupun hanya sedikit. Bener. Heeh, bener-bener iki. Salajengipun menika sinten Mbak Limbo Macangi? Inci wonten Mbak Yoga menika. Oh, enggak Mbak Yoga. Mbak Yoga. Sing piyane misel-misel ki ana. Disepati. Ndek lagu apa, Mbak? Nggo nyepati, Mbak. Ayo. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota enggak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya pandu dan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Kan gue laras apa Lek? Lah aku takon buka ra bener apa-apa ya Mas kalau jeneng larasku. Suarane almarai aku ki sindentus dalang dadi suaraku ngagor-agori. Mula di cempala dhewe ngono kok. Apa? Cempala. Cempala ki iki. Lah, kula nggih ndering cilik. Iki ta. Malah kaya sak neker ngono. Ora apa-apa cilik oke atos iku atos. Iki atos. Mangane kan duwe bareng gone apri nggo pantasi. Apa toh ki? Gaku. Sugeng dalu Mbak Yoga. Kuwi Kang Mas, Mbak, Kang Mas. Bener karo sampean. Udah nesu. Oh iya. Tapi ya menghargai penampilan ya Mbak. Iya. Kena nesu terus nyokoti apa-apa kok. Gelem. Bunda sehat-sehat Mbak Yoga. Nggih, pangestunipun. Tetap semangat senajan Dik Yusuf le wayangan bacutan-bacutan terus. Ampun gersula. Wong nyambut gawe iki rekoso ning luwih rekoso wong ora nyambut gawe. Jadi kita harus kita tanamkan tuh orang bekerja itu susah, rekoso ning luwih rekoso wong ora ndek cekel gawe. Arep serawung tuku rokok wae minggrang-minggring. Arep jajan mie ayam piye, arep kejak dolan pacari ra tekan ra nyekel duit. Arep nginep nang Oyo ya ora duwe duit arep kok terus telonjonge rono. Lah ning Oyo ki ngopo? Kok yang sana. Oh, duh, sambung rasa lho, Pri. Lambir atimu ra padha. Mbak Yoga ngaturke napa menika? Enten rengu mau Mbak Yoga. Rengu. Rengu apa tengu? Rengu. Oh iya. Tengu ki. Aku kaya kenal. Iya, rengu. Lagu kremenane Mbak Mimin. Oh ya dipinangkani berdua no. Cacak. Oh pripun Mbak catetan. Mbak Yoga niki anu Mbak Mimin kula sok cakepane lali yo tak jikoke cakepane. Oh ya kok jeneng wong lha apa. Apa padune dek dhewe sing arep dienggo kepekan dhewe kok kowe. Kae lho wis dicepake saka krune. Oh lah ya wis son Mbak Yoga. Jarene nganggo softline marai buyur ora iso ndelok kuwi. Aku nganggo softline mah kok wong lamur ngene iki. Anu kan men ayu pripatmu kaya bule ngono kuwi. Malah terakum. Mula apik dienggo April mesti patut tak nggo. Patut dienggo Mbak Yoga mesti diterpatrep ngono dhewe. Dadi nyun sewu aja melu-melu wong sing urung tumbuh karo awake dhewe. Budaya manca apik ning mesti apik diterapke ning Indonesia.
semua baik nih ngandung empan go papan. Kearifan lokal wisdom tetap harus dijunjung tinggi, diangkat. Ya. Ket mau kok gur meling ki selak nang ndi to Lek? Ya es kesusu. Aja sing kok kancaku gelungan sapa? Wah. Ayo, Yoga. Sajak ikatan rengu ya, Mbak. Iya. Langsung buka rebab meneh. Oh ya. Wes dong ecak. Kok senengane. Buka siter genti. Buka siter. Yo kalah. Iki bukane aneh-aneh kene iki. Bar iki buka gong. Gung. Yo, mangga Mas. Kandhane ana Lek, dicik ana. Elok tenan. Matur suwun. Ya ora apa-apa didum wektune kok ya Mbak Apri. Iya. Pamundutan liyane sokeh Gerajakan Banyuwangi. Banyumas. Ayo Banyuwangi. Kok Banyumas? Heeh. Ya diaturke Gerajakan Banyuwangi. Ya. Sinten niki? Via? Apa Dianggi? Padha lanange ya Mbak Via. Oh iya. Masa iki lanang? Oke, sing jare cinden gento iki to. Disepoti ya. Kasih kepada beta. Terikat sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali sebagai sang surya menyinari dunia. Kasihmu kepada beta tak terikat sepanjang masa hanya memberi tak harap
Ayo kewalik to, Di. Lah kok ibu ngono. Oh, ibu kan ya bu. Lah jare kasih ibu. Oh, alah. Iya buruk. Iya buruk. Oh, iki pamundutane Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Seleramu sing nyanyi Dek Apri sing beksa. Ya Via main joget. Dadi Via kudu ditesek jogete. Ditesek. Ajarono sekno, ajarono sek Pri. Lah Dek Mimin jog apa? Kabeh. Dek Mimin melu. Melu kabeh telu dites kabeh. Petetan ya kembang petetan blek dangdut ngono ya. Aja angel-angel lho. Ayo. Nek angel telapan didoni terus ngomong. Tusuk-tusuke raimu kuwi. Edan. Raimu dhewe lah. Tung blek, tung blandet. Ya, ayo coba. Ting-tingane ose, aku tak muni sik. Kok le. Aja galak-galak to. Oh, pacare Pi. Pacare Pi. Oh, bela. Nek nang panggung ki ora ono pacar-pacaran, nang panggung ki milik bersama. Milik umum. Masalahmu pribadi aja mbok ning panggung. Mula kok tak jedhe gebes-gebes aku karo Pia ya kate seringgit milih aku. Ora yo. Sembarangan. Yo. Yo Pia. Gender. Ting. Petetan yo kembang petetan. Tumplek. Dling blandet. Tangkas. Yo jangkas ngono kuwi Kas. Yo. Petetan yo kembang petetan. Tumplek. Ayo Pia yo. Pia. Nyoba. Soale nek anu ciri khas Banyuwangi ini energi. Piti-pitian. Piti-pitian. Monggo iki tenagane tenaga lanang. Lah. Tangane neng Malangkerik ini. Lah. Kulino ngluku to kowe. Ora apa ngene kok ngluku. Lho sinden ki nek panggung nang omah apa hariane no. Rada mendek sithik, mendek nek. Nah, bokonge rada mundur, dodone degek. Nah, lah dalah. Yo. Petetan. Yo kembang petetan. Iki malah kaya pitik memeti nek iki. Anu, Mbak Yanti nyoba Mbak Yanti halus aja ora apa-apa lho. Lho, kamu sih dan halus tapi kan ya meniso sih lho Pak. Nah, lah ya kok nek ngono kuwi. pamlutan ki gilirane sampean rasa sok cantik. Yo. Kowe arep nendi? Kowe jane kono. Iya. Galak tenan iki. Yo. Ayo nak. Tangane Malangkerik rada mendek, dodone degek. Nah, mendek neh. Nah, Nek bedah. Petetan ya kandang petetan. Tumblek. Ini pitik halusan. Iki pitik halusan. Mbak Yoga kayak apa ya Mbak Yoga? Ya. Nek kok keri dhewe Butarni ya. Butarni nggih kabeh kok giliran. Kabeh rono. Butarni ya. Kan sinau saka pengalaman panggung, saya pinter. Iya. Ayo. Ayo rada mendek. Seneng aku anggere. Mendek, degek. Degek. Dekek. Petetan ya kembang petetan. Tumblek. Blak. Eta dak. Iso kok wong pacaran gocan-gocan. Kayak wong arep numpak motor ngetapel. Bude Tirna. Ya, Ayo Bu. Ayo, Dek. Ayo. Wong stres, wong piye sepuh. Ora apa-apa yo mamaku iki. Ayo, Mak. Lho, mbak gringgingen pengen pitik-pitikan. Kok kabeh. Ya wes. Setuju Bude Tirna. Setuju. Damar setuju Le. Setuju ya Mas Jalan ya. Ayo Bu. Apa iku piye sepuh kok dikerjani. Dianggi sih. Ayo dianggi. Ya. Kalusan ya ora apa-apa. Iki Mbak Okta urung tau lho. Yang Mbak Ayo, Okta. engko tiba gilirane. Ayo. Saya ayo.
Ya Mbak Gise. Iki pitik-pitik kutuk iki. Lah ya. Patetan. Ayo. Oh. Sing genter terus bungahi ya. Kacamatane ngantek ngembon ya. Gus salah. Kaya ruruhe to sampean ki. Lah, lek ngawaske kok kacamatane ngembon. Mbak Ade Okta. Mbak Okta. Ayo kene ajar kendel. Mbak Okta ki jurusan tari kok. Lah nek iki wong penari. Walah, iya. Penari. Yo, iki nek penari. Kaya aku lagu tukang derep. Tukang lugu. Wah iya. Patetan. Wes, bener. Saiki kowe De. Iki bose ya iki gong. Ya. Sopo juga keboyok kecedet mau. Ayo, mendek. Ndek. Dodone degek. Nah, pokoknya rada jentit. Kok ngono to? Ciduke. Melet. Kok manut. Yo, mendek. Patetan ya kabar. Kumbrak. Tak. Blak. Iki mang pitik gering nek. Aku tindak ndusur ngono kuwi. Anu pitik gering teleke putih. Ayo. Gerajakan Banyuwangi, Mak. Ya.
sudah, terima kasih. Makasih ya Novia. Oke. Bisa ngimbangi lho. Atasnya wedok asli lho, Lek. Aku jane ya karep ra tekan rasaku, Jos. Tekeh riyen, Mbak, susune nglumpuk. Enggak kena keringet kok mlayu dhewe. Susune rung presisi. Iya. Susu kok iso jajaran ginjang. Edan. Trapeseum. Apa persagi? Cih. Iya. Minangkani pamundutan meneh Budhe. Cih menapa ingkang dipun pinangkani? Lagune cah nom-nom jaman saiki. Oh nggih, monggo. Ayang-ayang mongge. Oh iya. Ana Mbak Anggi Mak Yaya. Mbak Anggi supaya minangkani pamundutan. Ayo piyayi alusan dikon nyanyi dangdut ki ya prayoga wae. Oh iya. Disepati. Kandha mlincah mring tukul ngisor kae warung kaca wetang teko kinda jatane Sambat aku ise kalamane esane wong kuwi tak gawe lindung. Gubrah ya men. Iya mah. Mbak Anggi. Nggih sugeng dalu. Sugeng dalu. Menika wonten pamundutan wong ayu ngersake ayang-ayang. Ayang-ayang. Niku duet napa dhewe? Nek duet karo Pakmu Gede. Oh karo sing gender. Oh sing gender. Boten. Mangke njuk sing gender sinten? Ora nggo genderan. Oh genderan ayang-ayang kok digenderi iki napa? Ah, bahasan sing munggah Anggi bagusi. Umume ae Lek. Lah mau nyampas karo aku ngantek-ngantek nguweh-nguweh gini mau. Iya. Isa serasi ya, Lek. Nek karo Anggi isa serasi. Sing wedok putih, lelena ngedop lho. Kok ngedop? Kelire manis, banyak kulitane manis kok ngedop. Irenge wong lanang iki ra apa-apa dinteni. Kok omonganmu lho, Pri. Kok sing putri-putri sing lanang ngedop. Kuwi ora ngedop, ngono ora ngedop, peteng dedet. Peteng Ya dedet. Allah. Esok malih ora ya. Ayo, gek ngagek sing gender. Aduh. Lagune ayang-ayang. Ayang-ayang sing piye, Mak? Sing kae lho, ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4 ngono. Kok piye to? Iya. Dewa-dewa. Iki ayang-ayang Oh, tenan. Iya. Ayo ireng ki ya ayang-ayang. Iya, Nak. Iya, karo Budhe Mimin wae ora apa-apa. Iya. Oh iya. Nggih. Ndak sing gender ndak? Ayo ta? Iya. Lah iya. Malah konsentrasine mungkin mboten saged. Nggih. Ayo Mas Mejo, ayo Mas. Jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacokan. Sanadyan donya ra bisa nampa bakal kacoba yen durung kapisah mring kang kuwasa. Mas kowe sing sayang
sliramu isih nyawiji Wis entek ta iki. Kaya kon kaset. Kaya ora nganggo suwuk kok ya. Suwe ilang. Suwe kaya kaset kalau Mbak sesuai alone. Suwe entek. Kanggo terus perdana rekod. Sampun matur nuwun. Matur nuwun Mbak Anggi. Iya. Siji neh, Nduk. Ya. Tunggal mele. Heeh, kok ya. Singene Mbak Okta maksud kabeh Mbak Okta. Oh iya. Iki adine sing manjak iki lho, Mbak. Oh, niki lho, alah. Mulo ra. Vise persis ta ya? Iya. Nah, dan jane sing manjak kuwi nek dandan wedok ya ketok ayu. Iya. Ya kok kabeh kon dandan wedok. Sing manjak wae ngeten iki, Mbak Twittermu apa? Aku ora ndek Twitter lho, Mas. Aku ora nggo Twitter kok. Anduene WA aku kok. Kowe nek golek Mbak Mimi aja ning Twitter, ning aplikasi Babak Bundes kan. Apa kuwi, Pri? Melicet. Kok Mbak Twittermu apa? Enggak, aku nggo Twitter ya, Mas. Aku. Melicet. Dek Okta. Dek Okta. Arep ngatur ki apa? Iki mengke jane nek tes enten wekdal kula badhe ngaturi jumeneng kadang kula saking Klaten, Budena. Menika garwanipun almarhum Ki Singkek saking Oh, nggih. Bar niki. Terus menika rayinipun Ki Tantut Sutanto. Mbak Yunipun Ki Tantut Sutanto. Pak Tantut. Tembange kadung tresna. Oh iya. Lamat wis katon teh. Lamat bos katon teh jane. Buka sapa niki? Bukane apa? Bukane apa? Rebab siter? Bonang. Bonang. Ya, bonang. Bonang penerus apa bonang baru? Bonang barong wae sing penerus ki sok buyar rek. Polatane ki wis buyar. Heeh. Maka kadung tresna. Sing bonang penerus ki polatan sedih apa seneng ki kok gur padha. Kaya Semar kae. Ayo Mas. Ya, entekke. Ya. Bacaan
mesti lahirnya sasi November. Januari. Januari Oktober November. Iya kak, iya Oktober. Bu Dena katuran minggah nggih. Nggih, mangga katuran tidak di sepatu cok. Wilujeng dalu Dik pangapunten. Iki kok aku kok tok lemi piye? Dolanane lek men kuwi mah. Nggih. Menika pernah rayinipun Pak Tantu. Oh nggih. Oh Mbak Yune nggih. Oh Mbak Yu, ya wajan Mbak Yune klera-kleru kok. Nggih. Sugeng dalu Ibu. Nggih wilujeng dalu Mbak. Nggih, matur sembah nuwun menika berkahipun rawuh wonten ning atase ming sakula diberkahi panjenengan. Kula remen. Kula termasuk warga RT 6. Oh, nggih. Nggih. Oh, tasih sederek kali mriki, Bu. Nggih. Oh, alah layak kok. Ado-ado. Iki badhe ngaturke napa Bu Dina? Napa nderekke napa? Lah napa? Nderek kalian. Napa duet kalih Pak Slamet? Oh, nggih. Ayo Pak Slamet ngancani Bu Dena. Lintang Asmara. Oh, nggih. Lintang Asmara. Dik Yusuf niku setelah kula niku biasa ndak mirsani ten YouTube. Nggih. Lah kok ten mriki kok tibakno ki cilik ning anune gedhe. Cilik ning anu swantene. Kabisane. Lah nggih to begitu suluk pertama langsung niku sound sisteme Bu, nggih. Sound sisteme nggih. Nggih, sekolahane nggih sae jos pokoke. Sing marake gandem niku sound sisteme. Nggih. Dik Yusuf niku cilik kok anune gedhe swantene nggih. Nek kula niku kok cilik tetep cilik nggih kula niku. Mbak dipresake lho. Kok dipresake ngopo? Ora apa-apa dipresake. Mbak disontekke Lintang Asmara. Nggih. Dan niki terus anu bajing loncat sing request sing Jaipong. Sing arep nyekso sing Jaipong. Bar pitik-pitikane kok siksa disiksa. Mangga Pak Slamet kalih Bu Dena. Nggih, matur nuwun. Sing
nuwun. Nggih. Lah mriko lagune le nyiptake ponakane le nyanyi mbokne gedhe. Lah Lintang Asmara menika le nyanyi le nyiptake ponakane Budena. Lah nggih putrane Pak Tantu. Tantu sing nyanyi mbokne gedhe ya dadi ya pleng. Aku ning kene ya ndek adi sing demung. Oh, sing Dek maka kelingan jam megatan. Nah, ini ku adik kula sak kos. Adik jan sak kos. Oh, alah. Oh. Lah lho Mbak Yune kos kaya ngene ngono mula adine ya subure kaya ngono. Alumni kose kok anu ya gede-gede. Nek mesem kaya Mr. Bean. Iya. Ya moko kae. Berarti kanca SMKI. Lah nggih. Iya. Ki mau wis ngaturke langgam penanggalan. Oh, langgam menang. Siang Pantoro Ratri. Oh, kok Lintang Asmara. Lintang Asmara. Penanggalan nah nggih. Kersanipun wis setengah siji Mbak ya adum wektu wong iki lakone ya dawa mengke tasih dipun lajeng kalian Mbah Waloyo Mbah Waloyo tesih wonten ing mengke wonten manci gara-gara gara-gara sak dhewe wayahe Aliandon lek golek pindah ngulon matur nuwun karo kadang-kadang panitia Bapak RT Pak Dukuh Pak Duko lan sedaya panitia Pak RT Pak RW lan sedaya kemawon ibu-ibu ingkang mendukung acara dalu punika. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat, awet rezekine, awet pasedulurane. Amin Allahumma amin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugroho Al-Fatihah. Amin ya. Tansah marmaring sukma Sinaksmaya winaya ing asepe sinimpen telenging kalbu pambukaning Marana talen saking layap-layaping aluyup pindha percating sumpena sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing sanggan sangarup kena gandhaka cabang kang mapan wonten ing tapel wates negari ing Astina mung nalendra ing terang bulan jagat nenggih Sang Prabu Sakara Sangkara ngawe sanjaring para prajurit pating bleber pating kaya tirta labaraning kalapan